manuk wis tak pakani burung. Bah, pangananmu jagung, mangan mek tempe. Pakanane isih banyune iki sing entek. Ngelak wae. Dimuyuh hau. Kepiye? Arep piye? Piye? Ah, nyel iki opo lho sane. Kok mumet iki wae. Diubuk-ubuk ngene iki. Banyune ndi? Sisane-sik. Iki ngombe apa iki? Ngombe sik opo ya? Oh enak. Pangananmu tempe ombemu apa? Banyu entah. Gosak wae ya. Nah, senajan pangananmu jago manganku tempe banyu entah. Ya gosak kampungmu. Ndi mangan kancingane. Wis bener burung. Bah isik prawan iki. Iya. Mas. Nyapa ke pitike kae? Wah, mekrak-mekrak. Itu pang. Wes, tantang neh. Semuni, gitu ya.